Sugeng kami katakan kalian konso-konso KCS Music yang hadir dari kawasan Kota Kedung Nongo saking Kecamatan Banjarjo Kabupaten Blora Mustika. Dan juga kami bawakan deretan artis dari kawasan Kota Kedewan Bojonegoro Jawa Timur. Ada sahabat segenap Niti Ayu, semoga juga masih bersama Niti Ayu. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku sumanding wong liya. Apa pancen tresnamu saiki wis beda, kaya lumut ning pinggir segara. Satenane takdirku sing jalarke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kapas lunga tangisku, becikku sapa uripku. Bari basane kowe teko gawe loro marang tresno. Iki salahku pilihane waktuku, sepurane yen gawe loro atimu. Agil bergoyang juga KCS Profesional Music Indonesia, juga ada audio Mustika Rekod Motor Spesial. Satu tembang permintaan dari ibu yang sebelah kanan panggung, Pupu Sene langsung tidak berkata spesial buat panjenengan semuanya. Satenane takdirku sing jalarke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kapas lunga tangisku, becikku sapa uripku. Apa iki satenane takdirku sing jalarke,
basah ning rangke limbah ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno satu teman meminta dari ibu yang di sebelah kanan panggung, ngapunten tercekik ya bu ya. Kepaksa, aku biasanya konco-koncoku udah ngelumpuk mendem kon nyanyi gelem saiki do rampah. Oke, satu teman permintaan dari ibu yang sebelah kanan panggung sampun pupus langsung mungkin ada permintaan lagi dari ibu-ibu sebelah sana monggo. Loh, panggungnya ditambahi 2 meter ya, Cak. Lho iso tekan iki. Iya, wis kok ketoprak gede tenan iki makane. Mungkin dari ibu yang sebelah sana ingkang wonten teras emper mau